Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, belajar sabar, belajar urip sing penuh dengan kesabaran. Iku padha karo dhewe iku belajar nyedekno rasa pangrasane dhewe, nyedekno ati nurani dhewe marang sedulur kang sejatine awake dhewe itu. Dadi aku iki belajar sabar ora merga krana aku iki kepingin dianggap apik karo wong. Aku belajar sabar iki supaya aku ben oleh lem-leman tekan wong, enggak tuh. Tujuanku mung siji, yen aku kepingin sabar, aku kepingin dadi wong sing sabar, iku kepingin aku cedak terus marang sedulur kang sejatiku. Nek wis cedak kepingin cowedhek raket karo sedulur kang sejatiku. Nek wis cedek raket istilah wis saking akrabe karo sedulur sejatiku, aku kepingin dipedulikno karo sedulur kang sejatiku, dulur. Mergo efeknya apa? Yen awak dhewe iki bisa cowedhek temenan karo sedulur kang sejati, ya iku efeknya ngaruh neng kehidupane dhewe nang donya, bakal besok-besok neng alam kelanggengan. Yen ning donya awake dhewe bakal oleh petunjuke, bakal oleh pengingat dielingno terus awake dhewe bakal dituturno dalane Gusti Allah iku sing iki, ngono. Iki dalan sing bener, iki sing dalan sing salah. Iku bakal dituturno karo sedulur kang sejatine dhewe. Yen besok-besok ning alam kelanggengan, ning alame Gusti Allah, alam sakwise urip, alam kematian istilahnya, iku bakal besok-besok awake dhewe dituntun terus karo sedulur kang sejati. Dituntun sampai neng adepe Gusti Kang Maha Kuwasa. Mergo sakwise mati, jarine para pini sepuh ku ngono tuh. Sakwise mati, menungso iki perjalanan menuju Gusti Kang akarya jagat, Gusti Kang Maha Kuwasa iki abot lan suwe tuh. Perjalanane iku abot lan suwe. Lah, mergone perjalanan menuju Sang Khalik, istilah perjalanan menuju Sang Ilahi iki abot lan suwene iki yen dituntun kalau sedulur kang sejatine dhewe, gak dicul-cul katakanlah kan. Nek dituntun terus, dijak, didampingi sampai menuju Sang Pencipta, iku bakal penak lan enteng. Ngoten. Nah niki tujuan utama kula, Lur. Tujuan utama kula yen tujuanku aku bener-bener belajar sabar. Sabarku tak tingkatno, tak gedekno, meskipun aku dihujat, meskipun aku omong koyo ngene ngono, wis terserah lah. Wis tak anggap ya iku menungso, katakanlah menungso iku mungkin sik mempelajari ilmu sik tatarane sik tahap tengah-tengah utawa nisore tengah-tengah. Jadi mungkin tahapnya gurung sampai tahap kehakikatan, mungkin ngoten. Terus tak anggap iku isen-isene donya. Isen-isene donya. Sak apik-apike wong, sak apik-apike wong ngekeki penjelasan, sak apik-apike wong ngekeki arahan lan dalan marang sak padha-padha, iku tetep panggah ana sing nyacat, tetep panggah ana sing ora seneng, tetep panggah ana sing iri, dengki lan sak piturute. Lah iki wis kelebu isine donya. Dan es klebu isine donya, setidaknya awake dhewe kudu bisa menyikapi, kudu bisa memahami, lan kudu bisa nyadari. Jadi gak perlu bingung, gak perlu panik. Sing penting awake dhewe iki ya siku mang kudu berbenah diri lah, berbenah diri. Mending ngurusi kehidupannya awake dhewe. Mergo sejatine awake dhewe iki urusane karo pangeran. Lah, yen awake dhewe iku duwe urusan karo Gusti Allah,
Di urusan karo sing Maha Pencipta iki, mergo dhek kan diciptakno. Dadi urusane dhek karo pencipta, mergo dhek diciptakno. Lah, kepingin urusane dhek iki nang cepet kelar, dhek urusane iki nang besok-besok iku enak lah karo sang pencipta iki ya kudu karo kolaborasi ngurusi karo sedulur kang sejatine dhewe. Mergo sedulur kang sejati iki istilahé utusan paling mulia, utusan paling suci nih Gusti Allah sing ditugasno dampingi raga lan jiwane menungso mulai nang alam dunya sampai nang alam kelanggengan lho. Niki lho. Dadi sifat sabar iki pancen sifat sing paling mulia. Mulane iku penerapan sifat sabar iki diterapno Kanjeng Nabi Muhammad lan neng gambaran pewayangan, neng cerita pewayangan iku ana sing jenenge Puntadewa sing duweni sifat sabar lan ngalah persis sing dilakoni karo sifate Kanjeng Nabi. Nah, sifat iki sing bisa ndadekno manungsa iku derajate dhuwur neng pandelenge Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngoten. Dadase kula mboten enten apa ya, kula delokno, kula dianggep ngeten, kula mboten panik niku, kok kula istilahnya iku kok sok akhirnya koyo apa sok sabar. Aku gak cocok dianggep kok aku iki koyo sabar-sabaro, digawe-gawe sabare. Enggak, ora tuh. Aku pengen nyedakno marang sedulur kang sejatiku sing aku ngrumangsani kurang cedak. Ngoten. Pun paham ya sampai-sampai nggih. Mugi-mugi proses pembelajaran kesabaran kula niki saged nular ten panjenengan sedaya. Ngoten. Pun ngoten mawon Lur. Kula nyuwun pamit pek menawi kula wonten salah lanupute kula nyuwun ngapunten. Pun nggih kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.